Apa? Kamar mandi ndi? Kamar mandi ndi? Lah yo ndi? Lah kuwi lho kamar mandiku wis keramikan sing. Kuwi kamar mandi kamar. Wis. Lambene tak sampluki. Lah piye nek cewek nek ada kamar gak yo penak ngono. Jajal delok, gak mbok delok. Anakku delok. Ya Allah. Ya Allah lambe Mbak. Nek gak ngomong yo. Los ah. Nek gak sawer-sawer. Iya. Ganteng ya tapi anakku. Ini ngene ya Allah nyo. Mbak kowe eleng rapa gak? Kayak ngene bunder. Kowe eleng rapa apa ora? Avatar ya. Pakai kan jadi ngono lah yo. Cuma bedane kene ini randuk kandel. Terus iki niki resi. Heeh. Ini bersih semriwing kowe ngono iki. Cek mau ngirit sampo kowe. Dia kali mbok. 50.000 kuwi. Challenge 50.000 potong kuwi. Oke nek challenge aku ya. Gundal gelem. Lah warnai rambut. Wah, Blek nah. lah ya. Lho, rambut tok blublek ya padha karo rasah. Tapi kan ada sensasi. Rambut iki lho pirang kaya genku ngene. Terus aku apa? Lah iya, kowe yo pirang. Pirang Pak jajal, Pak. Ayo Pak tak semir. Ngono. Jajal ke bojomu piye? Bojoku paling Paling wong ngene tok. Bu, apa lah kudu iki kudu tok. Wong tidak berkata apa-apa wong. Asline wong kuwi gak kakak ngomong. Paling terus dicelatuh. Kayal mosok ngono Pak Suka. Kowe penjangan apa iki, Pak? Menir. Bener dong telo. Yes, kayak iya kok. Mah, Pelit meneh kowe. aku pedati wong pelit. Ben ketok sesuai mbek raut wajah. Jere raut wajahku ki wong iki si cucu terus nenek panganan ki nenek wong mangan ki lu mundak kok mangan. Kae lundang neh Sesuai pangane. raut wajah semua. Pangane. Mun nenek wong mangan. Tapi gak iya aku cerita aku nek kono nek malah ngomongan pengen lah. Lho, mbah ora. Berarti wongnya gak seneng mbek kowe, Mbak. Wes ah, masalah amake mulih. Lho wong kamu mulai badhe wis ndi? Main aja negara preksa. Wongnya apa Mbah Jablek? Wongnya apa Mbah Jablek? Mae. Kondi. Wong aja aku. Ya wongnya piye kono apa sesuk neh. Besok apene? Nah. Nah, sote wong jajan. Iya lah, bocah wong nyoteng wong kok semananya. Apa? Guys, bar lari-lari neng lapar. Selalu. Ambek tanggaku. Aduh, tak tekane sesuk nek pra. Wong ngono ki yo rapune dipateni. Cas, tak nonton. Ye, nah ora? Nah toh kok sok. Kapan? Sisuk no. Jabiro. Lho ngajak jam piro? Yo kowe jere sesuk rek di aku sekamah apa? Kok mau. Kaya dik mangai lah. Jabiro. Jam 6. Wong calon tentara iki harus fisik. Tadi ada sawah. Ambek sapa? Ambek tempat apa? Tentara kok. Iya. Iya. Wis botak malah sing keringetan ora raide malah sirai. Kae sing keringetan. Wis kok. Kan sumpah kae ngono. Jam piro juga apa? Mbak apa? Beda. Kan Pak pun Mbak chat. Ya pribadi. Wis kok. Apa pinter. Pasar. Mbah Semi gak dodol. Dodol rame di Roga. Oh, alah tewas. Wene jebok anu kene lho, mangane kene. Iki guys, dadi iki ne, sego dibanteng-banteng. Pino ki mang tak kon tuku otok-otok pertamane.
ambek jangan menir, tapi jangan menir entek enaknya otok-otok. Terus beli apa jenenge guys wi, jangan menir ning kene Mak Cantika karonan apa siru gringging, jangan menir karo sarapan. Ya petuk eseh we iki wedakku guys lho di ora tarit monyo sing ora tarit iki tak kon golek nolong opo teh Dede guys ini gini loh, bisa dibuka ini untuk Dede guys yang sarapan tapi ini dicop lah jerencing ini nggak mau masak Vina gundal tenan jere masakku sendiri tim bidui nah sarapan neng gini pasar ya uang nemu ya maunya gini tak tunggu ning kono guys dhisik. Waduh sak truk layak. Ndek ke 3.000 akeh yo nyo yo. Wis ya sik tak isi. Ya Allah ya Robbi. Kalau guys sarapan iki aku di sini ya tak dalam. Loh, sak main ya kae. Beres iki. Longko mangan ya Allah lawe gak tempe kabeh kowe. Lah wong wis wah wis kadung Ya wis ae. Berdoa apa ora emang? kalau berdoa. Persis Juga. karo Dede aku ya. Walah ndek bengi petangku loro guys, guru-guru mangan. Apa nyo? Minem. Ya bra. Oh aku wae pedes kok ngono kok mah. Memang. Ya umat, umat. Kan kena ah. Mangan pedes iki anu. Gak iso. Coba. Laos wi. Lu pangan. Kayak res ya bingung. Wes sarapan paling. Ayah di sore masak apa, Vin? Jangan apa. Bung. Dek bengi dodol dek pira? Iya. Ngono kuwi tak gawani pira dhuweke di dhewekno iki campur. Ya kan susah Maksudnya ngene lho. Kan anu ya nyusui yo. Engko terus dhuweke di anakno ngono. Wis susah dhewe cek anu dhewe. Ya dhuwit gawan koma. Ye, enak mau ora? Heeh. Koyo. Barongan di Ciri Badames. Kok Dikandani Badames piye we? No. Saestu enak barongan. Nanti mbah ngono we. ngene lah. Make kon dodol es teh ambek jajan. Engko nek make mendarat sing dodol gen hani kok ndek kae. Apa ya? Iya, Mae. gen es. Alon-alon. Alon-alon. Wis tuku sarapan. Ya wis. Kok meja maksud dia berapa? Jangan untuk meja. Halah kalau nek meja cilik sing biasane Ini es tinggi. teh. Lah ya ganti kek ning tremos ase. Warek tuku. Wes ada. Mesti akeh sing dodol. Kowe alunge Anu lek ini rebi. Iya. Iya jelas dodol lontong barang. Kowe alung anu. Iwangi dodolani nek ketelak njaluk es. Kandhanane wong. mak tahu nek dodolan lho. Cara mana ya panggungnya madhep sana. Madhepe madhep ngulan. Lah aku ngene, madhep rono. Kok kan dadine dodolan iso karo delok. Arek soal
Sesuk ben gawe babunan teh wonge. Ngono. Sing legi teh. Es kristal ae. Tuku wae. Es kristal dikek ning Tremos niku lho. Ya. Engko terus Tuku. ning randak. Anjing kono. Panggon es teh dibubari kok. Apa dibubari? Ngaleh kidule kok. Heeh. Ngaleh sing ngombo. Kenapa ya, Pak? Ngaleh sing ngombo. Enggak ombo ya. Wis sak encretno. Dek nek sakmono porsine wareg, guys. Wareg weh. Nek biasane niku wis sithik gak wareg. Dek mangane akeh. Walah, iki delok gegerku ngantek pawanus lho iki. Ki mang wis enek setengah jam. Wis. Lho, aku ki lho untuk kudidi wis enek setengah jam. Ya wis. Besok jelas rame iki. Wong dia sing delok. Ayo wong merah ta. Iya. Ndak mau jo nek krungu wong anu nek tak kei anu. Tak kei masukan. Sesuk ndang gawe babonan teh. Wis aku batin tak. Engko terus Hani sing kon dodol, kowe kan ngiwangi masak Engko mbek wong-wong akeh kuwi lah sesuk Hani kon dodol es teh karonan. Apa wi jajan-jajan wi? Mek apa, Mbok? Ada plastik kok ndek kelak yo. Apa wis batin dodol apa ora batin. Lah sesuk malah barungan ndek nane lomba e. Kowe dodol kok bosok barungan malah ra dodol aneh. Dodol kok opo. Ses Tapi wis batin nek bengi dodol apa ora. sesuk sore iki nganu. Sore ndang gawe babunan. Tapi jere monyo kongkon sing legi. Apa? Sing legi. Iki banyu apa kok koyo ngene?